Kaya manuk bango arep terbang. Oh alah, bae kaos. Kurang ajar. Yo. Kurang ajar, edan. Hop. Bubrah. Lah pas rono lho tibone. Kok ya roh meneh wong bagus ngono lho. Mripate lho. Aku masih budek nek motoku sik awas lho marai. Matur nuwun, heeh, matur nuwun. Yo. Sepeda mantuk. Ayo, wis, diato. Nggih Om, kula badhe nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sagung